Kobongan sangar yombadok pasar Anyar Tuban, kemis isu uduk-uduk mau. Kobongan iku ngentekno petang polosi kios mbarek los WE welasan bakul. Kaono korban nyawa nang kedadian iku, sauntara penyebab kobongan sik diselidiki petugas. Pasar Anyar Tuban nang Kelurahan Sidorejo Kabupaten Tuban ludes kobong, kemis isu uduk-uduk mau. Geni dirui mecungul pertama jam 3:10 menit. Angin gebes barek akeh barang karo bekakas sing gampang kobong karena geni cepet gede barek merantak ngentekno bangunan sak isi-isine. Warga ngaku sempat krungu swara bledosan teko walike geni sing asale dibedhek teko tabung LPG. Pirang-pirang bakul pasar sing cepak-cepak ape buka kios cuma isok pasrah nonton panggone golek duit ludes. Ono pisan sing nyacak nyelametno barang-barange tapi gak nututi polahe geni wis kadung gede. 5 unit motor kloneng teko nang panggon kedadian gawe mateni geni. Petugas mencar nang pirang-pirang titik gawe nyegat geni cekno gak terus tambah merantak ombok. Kurang luwih jam 4:30 kobongan iki haire kasil dipateni. Mesio geni wis mati, petugas terus nelesi panggon kedadian gawe nyegat mecungule geni anyar. Teko data nang lapangan kobongan iki ngentekno petang puluh kios, WE 15 bakul. Puluhan kios iku entek sak isi-isine. Lah piro toroke korban sik dorong diejer. Gak ono korban nyawa nang kedadian iki sauntara apa sing dadi penyebabe sik diselidiki petugas. Badean sauntara kobongan sangar iku disumet ambek strom konslet nang salah siji kios. Siki Muhammad, CTV.